Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai anak-anakku kelas 5, jumpa lagi dengan Sibang Soal SD. Hari ini kita akan membahas latihan soal penilaian tengah semester 1 pada muatan pelajaran bahasa Jawa. Baiklah, sebelum kita mulai latihan soal, mari kita berdoa sesuai dengan agama dan keyakinan kita masing-masing. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Langsung saja, mari kita ikuti latihan soal berikut ini. Wacanan sing teliti ya, wacanan kang seteliti banjur wangsulana pitakan-pitakan ingi sariki iti, maksudnya dibaca dulu supaya nanti bisa menjawab pertanyaannya. Dulana neker. Tetetet. Aku kira tadi ini bahasa Inggris. Tetetet, suarane bel mratandhakake jam wayah ngaso. Nalika wayah ngaso, aku galih Bima lan Yuda tumuju menyang latar sekolah kanggo dolanan neker. Dolanan neker minangka salah sawijining dolanan kang paling dak senengi. Dolanan iku merlokake piranti awujud bunder lan digawe saka gelas kaca. Piranti awujud bunder iku diarani neker. Dolanan diwiwiti kanthi hom pimpa lai hom gambreng. Pimpah ya luwih dhisik. Dolanan diwiwiti kanthi gambar segitiga ing lemah, kabeh pemain banjur nyeleh nekere ing garis segitiga kasebut. Sawise neker wis kesusun rapi ing segitiga, aku banjur nembak neker-neker kasebut nganggo gacu kang digunakake kanggo nembak iku uga saka neker. Tegese neker kang digunakake kanggo dolanan ana rong jenis. Sijine diserek ing segitiga kanggo sasaran, dene sijine maneh digunakake kanggo nembak iku kang diarani geco. Saiki garapan soal-soal ing ngisor iki kanthi bener. Iki berdasarkan bacaan tadi ya. Nomor 1 sampai nomor 5 tulisan dhisik, mengko lagi tok iseni jawaban langsung ditulis abis ini ra usah ditulis soale. Wacan ing dhuwur kelebu wacan jenis narasi, persuasi, deskripsi, argumentasi. Nomor 2, nalika wayang ngaso paraga aku lan kanca-kancane dolanan layangan neker tim-timan apa dakon. Nomor 3, neker awujud titik-titik lan digawe saka titik-titik. Awujude bunder gawe saka kayu, bunder saka gelas kaca, kotak saka kayu, kotak saka gelas kaca. Nomor 4, dolanan neker diwiwiti kanthi gambar titik-titik ing lemah, lingkaran, jajar genjang, persegi, segitiga. Nomor 5, neker kang digunakake kanggo nembak diarani hom pimpa sasaran geco blimbing. Apa blimbing? Blimbing iku lak buah yo. Nomor 6, salah sijine titian wacan deskripsi yaiku anjritake pengalaman, B nyritake tetunggangan, C nggambarake kahanan panggonan, D kronologis. Nomor 7, obahe sirah, awak, tangan, sikil lan uga perangan badan liyane cocok werdi lan suasana sing kepingin dianjarake diarani A suasana, B sulabawa, C wirama, D intonasi. Nomor 8, wektu papan lan suasanane kedadean ana ing teks narasi diarani cecek-cecek. Nomor 9, urutan kedadean diawiti saka tahap wiwitan, tahap tengah, lan tahap pungkasan, kalebu alur titik-titik maneh. Cecek-cecek ya, cecek. Nanti diprotes lagi aku bilang titik-titik. Nomor 10. Ngandharake bagian-bagian objek ana teks deskripsi diarani cecek-cecek. Nomor 11, karangan kang nggambarake utawa nglukisake sawijining bebagian kaya-kaya pemaos ndelok, krungu, ngrasakake lan ngalami dhewe diarani cecek-cecek.
Nomor 11, Ani lan Rina dolanan dakon. Yen terus Jawa ya, aku tulis ke Jawa dakon terus sejone piye. Nomor 13, ombake dilati wedi, angin sing semilir sansaya kebat, yuyu cilik saben dicedheki melayu mlebu leng ing wedi, wit ketapang sing grembuyung kena kanggo ngiyup sinambi nyawang jembare segara. Teks ing dhuwur kalebu teks jecek-jecek. Nomor 14, nyeritake kedadean kanthi urut wektu diarani jecek-jecek. Nomor 15, isenana kanthi jenenge dolanan tradisional iki C. Iki kosong iki B L C B L K. Aduh salah arti nanti. S U. Nah, iki lek sampean iki kurang wektu iso tok klik iki videone engko mandeg. Lah lek mandeg kuwi tok garap iso wektune dawa. Lek manut lek ku maca mengko yo ndak mari jawabane wis ganti slide mengko ya. Lek sampean pengin jawab di pause videone ben mandeg lagi kerjakno. Nomor 16, apa sing diarani teks narasi iku? Terangno kanthi ringkes. 17, ekspresi lan solabawa iku dasare isi lan suasana kang ana ing wacan. Coba aranono telu suasana kang ana ing wacan. Wacan lho ya dudu macan, siji ati meneh. Nomor 18, aranono telu wirama adhedhasar jenis sukarane. Nomor 19, sebutno strukture teks deskripsi. Nomor 20, dolanan tradisional yaitu dolanan kang gunakake tata aturan manut adat istiadat lan wis ana kanthi turun temurun. Coba aranono telu wae mupangate manfaate dolanan tradisional kang ditindakake kanthi bebarengan kanggo para siswa. Nah iki nek wacan nih, wacan kang seperti banjir wong surono pitaket-pitakene sing judule Kacilakan maut ing Pondok Indah. Montor Outlander putih kanti nomor polisi B1658 PJE kang disetiri dening Christopher Daniel Sarip 23 umure nyebabake dumadine kecelakaan maut. Kecelakaan maut kasebut dumadi ing Dalan Sultan Iskandar Muda, Ateri Pondok Indah, Jakarta Selatan. Tragis miris ati kesebut mati kurang luwih jam 20 jam 8 ya nalika dina Selasa tanggal 20 Januari 2015. Christopher kang statusnya isih mahasiswa kang dumunung ing Pondok Pinang, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan nabrak 6 motor lan 2 mobil kang nyebabake patang wong tewas, 4 meninggal ya. Korban tewas yaiku sing mati kuwi mau ya maksude Wahyu Anggoro 32 umure warga Tanah Kusir RT 1 RW 2 Mustofa umur 26 warga Pondok Bambu Jakarta Timur. Mahyudi Hirman 43 warga Pondok Petir Depok lan Ibtu Batang Onang Lubis umur 24 anggota Polsek Kebayoran Baru. Saliyane iku uga isih ana korban kang slamet saka kecelakaan maut tersebut. Korban kang slamet iku asmane Eko 30 warga Ciracas Jakarta Timur. Iki saiki pertanyaane. Teks kasebut critakake ngenani kedadean A. Kecelakaan maut ing Majestic, B. Kecelakaan maut ing Pondok Pinang, C. Kecelakaan maut ing Pondok Indah, D. Kecelakaan maut ing Pacific Place. Nomor 24, kecelakaan maut kasebut dumadi nalika tanggal piro ya? 24 apa 20? Nomor 24, manut tek endur motor Outlander iku nabrak 6 motor lan 4 motor. 4 motor lan 4 motor iki maksudnya 2 mobil ya, sing mburi iki mobil maksudnya. 6 motor lan 2 mobil, 4 motor lan 2 mobil, 6 motor, 1 mobil. Papat motor lan siji mobil, maksudnya sing mburi kuwi mobil ya. Patlikur, korban kang selamat saka kecelakaan maut kasebut yaiku sing selamat mau sapa? Apa Wahyu Anggoro, apa Mustofa, apa Eko, apa Ibtu Batang Onang Lubis? Ilek lali digeser nih selate.
Nomor selawet tek wujud laporan dengan sawijining kedadean kang dumadi utawa lagi wae dumadi diarani tek narasi, pawarto, deskripsi, eksposisi. Nomor 26 unsur pandhapuk pawarto kang nuduhake keterangan ngenani wong kang ana sajroning kedadean yaiku apa sapa ing ngendi geneo. 27 warta kang diterbitake saben dina diarani ariwarti, kalawarti, pakenari, sasiwarti. 28 tek warta iku wujudake informasi kang titik-titik. Titik-titik maneh cecek-cecek ya. 29 ira-iraan sawijining pawarta diarani jajak-jajak. 30 wong kang penggawani tukang golek lan nglumpuhake warta diarani jejeg-jejeg. 31 unsur padhapuk pawarta ing ngendi nuduhake jejeg dumadine sawijining kedadean. 32 kali nginep 3 dina ing Surabaya, atine rumangsa marem. Kepinginane wis keturutan saben sore gale mlaku-mlaku. Gale seneng ndeleng keramaian ing kono. Kabeh kang dialami dicatet ing bukune minangka kenang-kenangan. Ide pokok paragraf ing dhuwur di paragraf iki. 33 Regina lunga menyang Malang. Wis suwe Regina pengin menyang Malang. Ibuke janji yen bijine api arep dijak menyang Malang. Unggah-unggahan kelas 5 iki Regina juara loro ing kelase. Paragraf ing dhuwur diarani paragraf jejeg-jejeg. 34 sesuk rate nggawa duit sing dapuk waseso ing dhuwur ya iku sing jejer ndi waseso ndi waseso ya sing ditakono. 35 beno lan jawah dipun kanteni angin ageng kelampahan wonten desa campur darat yang didadekno ngopo lugu. 36 andarno apa kang diarani A. Pawarta fakta, B. Pawarta opini, C. Pawarta campuran. 37 sebutna telu wae tuladene layang kabar basa Jawa awujud kalawarti. 38 jinise paragraf manut wujude ana telu yaiku paragraf deduksi, induksi lan campuran. Coba terangno apa sing diarani paragraf induksi. 39 gawe ukur nganggo pola KJWK. Nomor 40 iki delengen gambar ya. Gawe ukara penerang andhedhasar gambar ing sisih kiwa iki. Nah, setelah itu kalian bisa mengoreksi jawaban kalian dengan kunci jawaban yang sudah disediakan. Apakah jawaban kalian sudah banyak yang betul atau masih banyak yang salah? Jika masih banyak yang salah, silakan lakukan latihan berulang-ulang supaya mendapatkan hasil yang memuaskan. Silakan diklik untuk mencocokkan jawaban kalian supaya videonya berhenti, di pause dan mulai mengoreksi jawaban. Demikian tadi anak-anak pembahasan soal bahasa Jawa yang bisa Ibu sampaikan. Mohon maaf ya apabila banyak kesalahan dan kekurangan. Silakan tinggalkan pesan pada kolom komentar jika ingin memberikan kritik atau saran. Sampai jumpa pada latihan soal berikutnya Ibu. Akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.